L'espetiodi, dis na granlanti coranti, pristeri fu comunicasi din Suriname. Perjanjian Bapak Presiden Santoki rembukan antarane kumpulan karyawan lan organisasi rembukan dening pemerintah kudu dicepet ake. Miturut Bapak Presiden, kudu ono pilihan kanggo proyek-proyek sing bakal bangun rencana songko rencana finansial. Nalikane ono pers konferensi ono dino Senin tanggal 7 Maret Bapak Presiden anggone matur iku kewajibane pemerintah kanggo nyediani masyarakat. Panyedia opat-opat lan papan kesehatan sing duweni prioritas pemerintah iki iku anggone Bapak Presiden Santoki matur nalikane ono ing dino 7 Maret tahun 2022 ono ing pers konferensi. Bapak Presiden ngumumake pemerintah wis nyediani SED 20 juta kanggo gunakake obat-obat mulakno kanggo iku ono klaper obat-obat kasedian maneh dening 75%. Ono pertemuan karo Bapak Presiden Santoki, Menteri Armand Ahai Bersing songko Kementerian Financial and Planning, Governor CBVS Maurice Roemer, lan songko Suriname utusan ono IMF Bapak Karel Eckhorst, Letter of Intent tining IMF, wis ditapak tangan. Miturut Bapak Karel Eckhorst, iki sakwijining proses ono ing evaluasi kanggo nerusake programa. Ono ing sasi Desember tahun 2022, Letter of Intent wis ditapak tangan, pang arep-arep kanggo persetujuan, nanging wektu iku nerus ake programa sing perlu diteliti saben kwartal. L'espetiodi, dis na granlanti coranti, pristeri fu komunikasi din Suriname.